Lho, ning endi nggonku goleki kuwi ta. Bot-abote isih tetep tak gawa kuwi ta. Aku mbiyen ora rono merga kowe wis digawa wong liya kuwi ta. Nggih. Cakepane tak awur bareng kok nggih. Oke, lulus-lulusan mawon nggih, engko sing kedua digrengsengke. Nggih. Cobi mang gaweke sak bait tanpa iringan. Neng ngendi nggonku golek ngaten. Yo. Neng ngendi nggonku goleki Tanpa iringan. Bote kepingin Nembang ngono. Aku kan pengamat seni ya Mas. Neng ngendi nggonku golek ya. Neng Neng ngendi nggonku goleki Astane. Tangane aja ning ngarep terus, Nduk. Nah ngene. Kepingin ketemu Neno. Kelir kok malih adoh men to. Parani wong nuruti karepe ati. Ampuh, tepuk tangan buat Mas Entot. Nah. Tepuk tangan lho. Lho, akhirnya ngrungokke lho, mirengke lho Mas Entot iki penghayatane lho. Lah sampean nembang kaya ngapa nek Mas Entot ora ngrungokke? Lho, sampean yo kecilik. Tepuk tangan buat Mas Entot. Nah. Yo, diangkat gelo. Wah, jogetane iki lho. Lho, ayo. Tangane iki lho, tangane bajan kaya copet. Oh. Ayo Monik. Kaya ngapa wong ayu? Ayo. Monik. Mong nuruti lho, Juk. Penake kaya ngene. Lo. Ha. Jero ya Monik. Saka jero ati, awas. Ora tresno. Yo. Aku ora aku jogete apik, suarane penak, di Sawang Pasuryane iki nagi. Terus. Ya. Neno. Kaya ngene lah.
Coba kaya ngomong bengono panggunge wong ngomong. Bagus. Hoka hoke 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 hoka hoke. Tarik komayu, monik. Awas. Ya ya, karepe ati. Heeh. Hoka hoka. Coba kaya ngapa critakno wong ayu. Tenan. Bondo. Cara rasungkan karo kanca-kanca sinden liyane no pokok lagu gelo iki tak gawe suwengi utuh. Ngono sampeyan ah ngene. Lanjut. Kaya ngene. Oe Ayo, terima kasih pinarak rumiyin Cahayu. Sapa? Monik. Wah, jogetane luk-lukane swara karo jogetane pas. Ya pancen wulang-wulangan saka miri gambar iki ngono kabeh yo. Dadi ora mung mriki nembang nyuwara ning ya sak ekspresine barang.